kejaba nimbali awake dhewe sak kanca uga nimbali kadangmu Mas Gareng saka Semarang. Nggih. Mula ayo iki diaturi pinarak ana kiwa kothak bebarengan karo awake dhewe lek-lekan ana alun-alun kene. Monggo tak derekke. Gandeng iki isih ana swasana wulan Agustus. Ayo padha diaturke lagu-lagu perjuangan. Diwiwiti saka 17 Agustus ditutup Halo-halo Bandung. Monggo tak derekke. Monggo. Monggo to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Alhamdulillah tuku cireng menyang Solo Mas Gareng panjang yuswa. Nggih. Tuku cireng ning Boyolali Mas Gareng banyak rezeki. Amin. Tuku cireng cacahe 6. Apa kuwi? Gareng kademen. Aduh. Ora mung sampeyan dhewe, kancane ya akeh. Masyaallah ngene kok arep pindah ning Solo. Nggih, ning ngene lho Mas. Pripun? Adem kaya ngopo, angin gedhe kaya ngopo, jeneng wis saguh. Nggih. Profesionalisme tetap harus dipegang. Apapun yang terjadi, tetap menjalankan tugas. Hebat. Nah niku tegese tanggung jawab karo sing dadi gaweane. Ya omong iki kowe ngerti hukum fisika ra iki? Hukum fisika piye to? Semakin dingin hawanya tuh semakin tipis udaranya. Oksigene saya sudah. Oksigene mulai ya menggeh-menggeh joget ngene wae menggeh-menggeh. Ha engko nek dienggo joget terus wengi rak ya awake anget mergo keringetan dadi lan entenge. Mula aku joget iki mergo wis ngerti tegese angin. Apakah arti dari angin? Angin iki dua suku kata. Angin. Ah, kuwi apa? Akeh kademen sithik sumuk. Kuwi A. Terus ngin. Nginep neng awak marake masuk angin.
Oh, nginep ta. Nggih, heeh. Mas Gareng, menika memperingati Hari Konservasi Alam Nasional utawi HKAN 2024. Dipun pusataken mapan wonten ing alun-alun kidul Boyolali mriki bersama Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia, Pemprov Jawa Tengah, tuwin Pemkab Boyolali. Ya. Piye, Mas? Wong wis genah ngene niku papan ruwa jembar ngeten lha kok ya dadak nganggo map entek-entekane diblusukke kula. Nganggo map pripun diblusukke piye? Rutene map niku mboten ngarah mriki. Oh, lah terus. Lah kok mandeg sak nggon lho kok sepi wayangan sepi. Nggih. Lah bareng tak sawang-sawang lho. Sono layu. Nek kuwi ora keblasuk kuwi pancen memblusukkan diri nek kuwi. Oh, keblasuk tenan usun iki piye to, Nduk? Kok sono layu piye? Mampir dulu. Ngono ki. Oh, garene HP-ne tak kepruke ora. Aja isine jadwal tok. Wong jebul alun-alun kidul. Alun-alun kidul ki nganu lho, Mas. Pripun? Perintah lho, Mas. Kok ngoten? Jadi setiap orang yang melalui sini itu harus patuh perintah, taat, ora entuk banter-banter. Mergo jenenge kuwi peringatan alon-alon kidul. No. Oh iya. Mergo sing nyopir Alon-alon kidul. sing nyopir jenenge Dula. Iya, ngono ya kena. Ora kena piye wis kadung-kademen. Iya. Mas Gareng, Nun, niki panjenengan apa mengapresiasi apa? ini yang saya senang. Nggih. Inilah dalam rangka konservasi. Iya, betul. Jadi intinya menjaga, melestarikan apa yang ada di dunia ini supaya tidak punah. Nggih. Nah ini, iki mula Pak Anom kae nate ndamel lagon yang intinya dunia ini, keadaan alam ini bukan warisan ke anak cucu, tapi ini titipan anak cucu kita yang harus dijaga kelestariannya. Betul. Nah, Leres. Nggih. Iki. Mulane awake dhewe sing manggon sing urip saiki kudu jaga supaya aku wis mulai duwe omah anyar kae, Mas. Pripun? Cak lho kan aku lak urung kena ledeng, urung ana ledeng. Nggih. Aku gawe sumur bor. Oh, nggih. Bareng dikandani Mas kuwi salah satu juga merusak kondisi alam. Nggih. Mula nganti saiki aku ora nggunakake sumur bor kuwi. Oh, ngaten nggih. Mergo ora duwe pompa. Ya ora. Ya mergo ya peduli karo alam niku wau. Nggih, ya Mas Gareng. alhamdulillah sakniki pun enten ledeng. Nggih. Nggih, niki wau kula lon-lonan sengaja saya tidak melewati jalan bebas hambatan. Nggih, jalan tol. Nah, kula lewat jalan biasa mampir-mampir teng kutha entuk pitu. Kutha entuk pitu ngendi kok? Lah saderenge mriki lak Salatiga. Ayo salah telu ki entuk pitu. Aja bingungke penduduk ta. Ngene iki wis pikir Lah wong kula nure kae arep mampir. Lah kok tekan kono malah keturun. terus Ngerti-ngerti kebablasan sopir kula nu nggih edan bablas teng kutha nyanyi dhewe. kok nyuruh nyai dhewe solo. Lah ya solo ki nyanyi dhewe. Loro duet, telu trio, papat remi. Kuartet. Kuartet. Emah aku remi kok. Nek bapak yo 41. 41. Wong kok senengane malah judheke piye? Jeneng kutha ki aja dileh. Engko ndak marahi bingung sing. Ah ora dileh piye wong aku ya pindah kok. Pindah priyen neh. Ngomone wong jenenge wong iki daya kreatif, Mas. Nggih, heeh. Kaya wong urip ki ora stagnan. Leres. Ora monoton kaya iki bapak-bapak saka Kementerian Lingkungan Hidup ini Leres. harus selalu kreatif untuk menyelamatkan dunia ini dari apa kepunahan spesies. Nggih, Kalau heeh. yang HKNN saya HKAN. HKAN Nggih. niki kula lebokke teng Boyolali. HKAN ajeng mangsingkat dilebokke Boyolali. Nah. H kuwi apa? Bo. Piye to? HKAN mlebu dalam singkatan Boyolali. Oh alah, Boyolali to arep mangsingkat. Nggih. Saiki Bo iki apa? Ki Bapak lan Ibu saking Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan nganakake peringatan HKAN. Nggih. Terus Yo ya iki salah satu usaha untuk melestarikan
dunia dari kepunahan spesies yang ada. Nggih. Terus Lalu setelah pelaksanaan penutupan dengan menggelar wayang kulit dalangnya Ki Bayu Aji. Niku lah terus terakhir Limbuan ada garengnya dari Semarang. Iya. Nggih, heeh. Mergo ya iki mergo anu kok nduk iki spesies sing kudu dilindungi, dadi ya kudu ketut. Iya. Oh ya aku takoni kok. Iya. Kaya aku kan masuk dalam kategori wayang wong. Nggih. Wayang wong ki nyuwun tulung bapak-bapak saking Kementerian Lingkungan Hidup, wayang wong mbok ikut dilestarikan. Pun sakniki pun mimbi-mimbi lho. Nggih. Pak kathah sing gulung tikar bahkan hidup segan mati tele-tele. Tapi kula pitados kok Mas Gareng, kula pitados kalian panjenenganipun Raka Mas Sabto Waji Prabowo menika selaku Direktur Pengelola Kawasan Konservasi panjenengan niku pancen keranjingan yang budayane dhewe ya wayang kulit ya wayang wong budaya apa wae dirangkul mula panjenengan ora usah kuwatir. Wah, asmane marem tenan ya. Pripun? Asmane apik tenan. Kok apik pripun? Tegese arep tegeske pripun? Sabto Aji Prabowo. Sabto ki yen ora kleru. Sabto ki beliau yen ora anak nomor 7 ya kelahiran bulan 7. Nggih. Lo diarani Sabto. Leres. Aji kuwi kemampuan atau kelebihan. Nggih. Prabowo kuwi tegese duwe aura yang merbawani. Aura yang positif. Positif. Jadi beliau itu anak yang ketujuh atau lahir di bulan 7 yang punya aji-aji dan merbawani penampilannya. Amin. Wah, iki tenan kaya jenengmu barang iki jane ya ono artine. Apa artine? Jenengmu ki sapa? Lah sak ngertine sapa sampean kok? Aku lho, yen Bayu Ajine populer Bayu Aji ngarepe MPP. Muhammad Pamungkas Prasetyo Bayu Aji. Oh, tak kira Muhammad Pamong Praja. Oh, tak air keras kok. Tenono. Muhammad kuwi panjenengane Ki Anom Surata ndongake kowe dadi pengikute Nabi Muhammad. Nggih, terus Prasetyo Pamungkase. Oh, Pamungkas kuwi iki anak lahir sing terakhir ragil, ya ora? Ya, nggih. Ya. Terus Prasetyo kuwi janjine Pak Anom bar iki aku ora duwe anak meneh. Iya. Ya. Terus Bayu. Bayu ki angin kuwi hawa. Dadi kowe iki dumadi saka hawa nafsune Pak Anom Surata. Ya, bener. Terus Aji. Kowe diaji supaya besok bisa nerusake bapak anggone dalang. betul. Alhamdulillah. Ternyata panjenengan iki sak suwene iki ya lagi ngonceki aku apik ya bengi iki lho. Nggih. Apik soalnya aku mbok transfer. Wah, ngurus mbok transfer tak. Ya ora sah nek no. Oh, lho aja to. Mas, kegiatan-kegiatan Napa, Mas? Hari Konservasi Alam Nasional niku warna-warna enten jambore konservasi. Nggih. Perlombaan video konservasi alam. Perlombaan foto konservasi alam. Perlombaan pidato bahasa Inggris bertema konservasi alam tingkat pelajar. Beres. Perlombaan menggambar bertema konservasi alam tingkat pelajar. Nggih. Perlombaan kesenian tradisional lagi yang bertema konservasi alam. Kuwi khusus di UPT Dijen KSDAE yang menjadi lokasi pelaksanaan puncak peringatan HKAN. Aku senengku sasarane pelajar ki seneng tenan. Oh nggih. Karena besoknya ya dunia khususnya Indonesia ini nanti yang memegang ya para pelajar-pelajar besok. Leres nggih, Wah, tepat. Mula ya diajari peduli dhisik nggih to Mas. Nggih. Diajari nresnani dhisik alam kuwi aja tok rusak. Leres. Gitu, carane ya diwiwiti saka awake dhewe sik. Piye carane nggunakake banyu ya sak cukupe. Wah, kula yang perkara banyu nu ngirit. Nggih, melindungi flora dan fauna langka. Nggih, niku wajib ditengenke. Terus bangsa perambahan hutan ya aja nganti ana meneh. Dicukupke wae. Merga niku sing entuk kepenak ki wong sithik ning sing kapitunan wong pirang-pirang. Leres. Gitu. Sing remen munggah gunung
ya ayo padha dijaga kresikane niku ya ta. Nggih. Nah, niku jenenge pecinta alam ya ngono, ya kudu ditresnani tenan. Nek ya iki saka rumangsaku ki engko jati-jati utawa wit-witane bakal awet. Kok ngoten? Mergo saiki wis akeh bajaringan. Oh iya. Nggih, niku ya salah satu anu lho Mas. Terobosan untuk melestarikan dunia dari kepunahan jenis jati dan kayu-kayu. Mila kanggo ngelingke nggih Mas, kula tak ngaturke lelagon titipane anak putu. Nah niki menika ingkang ngripta Bapak Haji Anom Surata pelok barang. Iki mau ngelingke yen to alas lan isen-isen kuwi dadi titipane anak putu. Nggih, heeh. Mula wajib di bukan warisan ke anak putu ning iki awake dhewe dititipi. Nggih, leres. Kula nyuwun tulung dhateng Mas Dedi Sugiartanto. Iki ya sing saka Boyolali iki putra daerah. Dadi Mas Dedi rene iki dalam rangka berpartisipasi. Iya. Mula ya ora ngarep apa-apa. Tanpa mikir perbeo. Ning atase wong Boyolali kok kon nyambut gawe kok njaluk perbeo ya apa? Iya. Heeh. Ya Mas Dedi diaturke. Monggo. Ya. Kita amung terus nek bahasa Indonesiane kita hanya mengingatkan Mas Gareng. Ya kita hanya mengingatkan. Panjenengan anu mengartikan bahasa Indonesia mergo. Oke. Nggih, yo. Yo kalimput marang turunira. Jangan sampai lupa dengan anak cucu kita. Terus Kang nyambung sejarah meneruskan sejarah kita nanti. Kewajiban kang satu, kewajiban yang sejatinya ngupakara murid kita rawat supaya menjadi baik. Mamarti kautaman pendemung utama. Piye sapa pendemung utama ya? Mardi iki pendemung. Mardi iki lho. Oh, kawur wae. Kang Mardi ya wis karepmu. Yo. Mamre bisa supaya sudah tidak ikut. Apa kuwi? Tulus. Kok tidak ikut? Lah biyen rombonganmu saiki ra melu. Tulus iki tegese ikhlas ngono lho. Oh, tulus ora tau ikhlas kok. Ayo. Rumaksa titipanira. Ikhlas dalam menjaga. Nah, menjaga supaya tidak kademen. Yo. Anak putu binudi mureh lestari payo padha Yo. Dasar Pancasila alas sing isene iku kabeh
Gareng. Lelagon titipane anak putu menika karipta inggih awit panjenenganipun Bapak Haji Anom Surata utawi Bapak mundi dawuh saking Bapak Sujarwo nalika semanten Menteri Kehutanan. Nggih, wah nggih. Mila lajeng dipun racikaken gending menika. Mula niki yo padha duweni greget bareng-bareng kita. Nggih. Padha napa duwe tekad penghijauan kembali niku ya dadi sarana kanggo njaga napa niku alam. Nggih, berarti lagu niki pun 20 tahunan pun. Oh, langkung. Niki wis suwe banget Mas wong pancen wiwit tahun 80-an kula udakara kula isih kelas 1 SD kok Mas. Nggih, luar biasa. Mila sesarengan kalian kementerian kita menika lingkungan hidup dan kehutanan monggo padha peduli terhadap lingkungan masing-masing, peduli terhadap alam. Nggih. Mas menika atur hormat dateng beliau Bapak Ahmad Munawir SHUT MSI menika selaku Direktur Perencanaan Kawasan Konservasi Kementerian LHK. Tuwin panjenenganipun Bapak Insinyur Nur Adi Wardoyo MSc selaku Sekretaris Dirjen PPI utawi pengendalian perubahan iklim. Nggih. Menika para tamu ingkang kinurmatan sedaya lenggah matur nuwun sanget. Dalu niki pancen anu Mas. Napa ujube nyenengke masyarakat dari kita untuk kita. Betul nih, rasa syukur karena berjalannya HKAN lancar kali sing Rubido Gudo Rencana. Niki bergembira bersama masyarakat Boyolali dan sekitarnya. Sing kabejan niki kok kondur iso ngasta hadiah utawa door prize. Wah, bengi iki akeh wong sing kecepit lawan iki. Apa kok kecepit lawan? Door prize, door kuwi lawan, prize ki kecepit. Oh, ya terus diterjemahke ngono. Niki anu tesih wonten 11. Oh, niki. Nah, iku tak tambahi 12. Wah, arep nambahi siji. Door prize siji ku sing nomor 12 ki. Apa? Bali nggawa Darsini. Ya aja ta. Malah ora seneng ngopeni. Ya ora kok ya. Nggih, antara lain iki tesih wonten HP Redmi Watch 1, Samsung Galaxy Tab 1, TV Android 2, sepeda lipat 1, Oppo Enco 1, HP Oppo A3X 1, speaker Bluetooth 3, Oppo Band 1. Waduh jan. Ini sing ora awet iki engko sepeda lipat wis. Lah ngapa ta? Lagi entuk wis dilipat mlebu gadean. Wis beda meneh karepe kok ya. Biyen iki anggere dijarikno dilipat bablas gadean. Ya ora. Nggih, yo iki karo alam-alaman Ki Waranggana sing kepareng sowan pun akeh banget Mas Gareng. Wah, mbok aja do kemulan tondo malah kaya nangka dibrongsok. Wong ya adem ku ya jaga swara. Lah wong aku wis sing kaya ngene, kowe iki sing duwe daging aku tetelan tok wani kok. Ayo Nur. Ayo. Aku tak nyuwun tulung sik karo Mbak Supamiatin gen ngadeg ngancani Mas Gareng kene. Mbak yo mentaram jo, mentaram. Oh, turun. Ayo, ayo, ayo. Ae ao larak disampirke nggih Bapak Ibu niki lare niki nggih mboten jeneng kademen mboten jeneng mengkeret pancen pawakane nggih sementen iki. Iya nek jajare sampean iki pamrih jenengan iki ben anget. Wah aku ki weruh pahmi kaya weruh kopi sak cangkir. Maksudnya pripun Kudu piye? Ya kudu tak susrup kok. Bon-bonane. Tegese gawe angeting awak. Weruh kowe lemu ngene iki wis ayem pokoke. Mas Gareng menika nuwuni dawuh saking punden kula Bapak Sabto Aji Prabowo SHUT MSI menika ngersakaken langgam kangen. Cocok. Nggih. Beliau kangen dengan keadaan alam sak derenge dirusak karo wong sing ora tanggung jawab niku. Nggih, leres. Kalau kita kembalikan lagi pamrih ya kanggo keseimbangane kehidupan sehari-hari. Awake dhewe itu ya butuhke lho Mas Gareng. Leres Mas. Nggih. Ora butuh alam yang
enak, alam yang seger, Nggih. tidak rusak. Nggih. Kula niki diaturke sik, monggo dibawani sik, Mbak. Nah, monggo. Yo bawani mongso borong derek. Nggih, yo. Kangenku tanpa upama Sampeyan tak aturi gandrung Mas Gareng. Ya. Anjir. Monggo. Anu Mong sliramu Kang Mas mbok ngene oleh mriki to. Kanggo apa nyaku nyawang kowe kanggo apa? Wong nggih kula niku kangen kalih panjenengan lho. Yen kangen ki ora saiki, mengko. Yo, wong ora kangen le nyambut gawe bareng. Lah iya. Kangen kegojekan lho Mas. Mengko lah yo nyambut gawe. Lanjut. Ngopo? Anu yo. Mong sliramu kang dadi telenging alah hati Apa rumangsamu yen wis kowe kaya ngono aku terus dadi ternyuh. Ora. panjenengan Ayo. Ngapa ta? Aduh mike anyep. Wong ming anyep kok dikempit. Ayo. Yo. aja ngempet kuwi. Sik to. Kene iki lho ban kene iki. Iya. Ben Kok nek nyetro. Ayo. Ya wis kene wae. Lah yo. Yo, nano. Yo. Was-was anggonku nunggu Nonane. Yo. mong tansah ngledo Ben ketok mesra digandeng Mbak Fahmi, coba Mas Gareng digandeng jak mlaku. Lah wong yo lewo kaya ngono. Iya, Kene lho, Mas, nah, tak gandeng, dalasan. Mas. Mbak Fahmi, Ije Mas. tumbasan pinten niku wau. Kebayake panjenengan iki pundutan pira? Lah, kowe arep ngarani aku celengan iki. Yo ora to. Ora. Ketoke aku roman karo wedok kowe iki serik ora ketara. Mah digandeng ngono mah. Ya wis tak gan. Aku ki kurang gemati piye karo panjenengan aku ki kurang gemati piye to, Mas. Iki ora roman iki kitiran iki. Roman Oh, gilingan tebu. Kabeh salah meneh. Ayo, anu. Moro gage kene tak rangkul ya. Wow. Nah, ya ngono lho. Wis sanget to saiki. Badine dagelan yo ngene iki kok so mak sinden dalan bayarane akeh mung nyekeli debok iki nggo apa? Iya. Menika kula kintunaken dhateng Bu Gareng sing wonten dalem menika live streaming. Lah dalah. Iki live streaming pirang-pirang saka Kementerian LHK, Pemkab Boyolali, terus Balai TN Gunung Merbabu. Anu mama jangan dikira ini serius. Ini cari makan mama. Iya. Iya. Mari mak. Mboten mau demoke tenanan kok mau kok. Sik. Piye? Ora mungkin bojoku nonton streaming ra mungkin. Lah pripun? HP-ne didol kok. Iya. Iya. Wah, tiwas aku percaya. Ayo alah. Tiwas muni mamah biak aja percaya malah. Ayo, Ora ana bojo mama biae. Rumasamu bojoku kok wedhus apa piye? lanjut. Ngelingono hari kala dina kepungkur. Iki jane driji apa jahe to le? Apa kok dilurui? Lah Ayo. iya driji kok cendhek-cendhek ngene. Ora padune iku lho enek ali-aline to, engko sanu ilang. Ojo dicupuk. Aku iki gareng dudu copet. Nano. Seliraimu Raimu dhewe. Seliramu. Oh alah. Kata-kata jangan ditambah-tambah huruf Ya nanti. ngapunten
Ya. keliru. Nano, iya, Mbak. Seliramu nate ngendika iki parem ngendok to Mas. Lah raruman karo kowe ra paten. Lah wong bokonge iki musrah. Lho kene iki ngepas. Nonane, ya. Tarasno lahir terus sing date. Maka nonane, maka ayo Mbak. Pitong sasi lawasi gagongan mong sliramu wong bagus katyati rina wangimu tansah maimpi jroning ati kangenku satang amate apa muda inai kang kerajaan akianan aku kang radang kesmarang balong jakur wong bagus hati-hati ngosat dadi wong kangen dangan awak kangen ngene rasan rindu wong bagus komentar kangen apa pernah kangen Tembang kangen irama seger Mas Gareng menobah nggih. Yo. Hey. Yo. Balungan seru to. Yo. Yo.
matur nuwun menika kangen bablas ki tembang kangen. Wah, wah hati-hati. Wis anget to ngubah awake. Anget wis. Wah, dan kaya saka jero Magic Jar. Ya. Mas Gareng, niki wonten anu bintang tamu malih utawi nika menika Mbak Kiki Karisma. Oh, nggih. Mau awan Mila Karisma, Kiki Karisma. Nggih, heeh. Mriki Mbak nyaketi Mas Gareng mriki. Monggo. Tobil wong legan golek momongan. Iki kanca apa pake bisa. Halo. Mas Gareng. Monggo diperkenalkan. Nggih. Oh, aku ora memperkenalkan, justru aku sekalian bertanya wong. Lah nggih, kenalan ngono. Kene-kene yo jamu-jamu. Nggih. Derek pitepangan Bopo Gareng. Iya. Aduh, Bapak Angkasa Ibu Pertiwi iki. Nggih, kula paring asma Kiki Karisma. Kiki Karisma. Saka ngendi Cayu? Sokone mboten dibeto. Hah? Lah sok ndi? Ki sajake ya rada sentret iki. Lah piye to? Wong saka ngendi kok sakane ra digawa? Penemune saka ki cagak kae lho. Lah nggih. Kanu omahmu ngendi? Oh. Alamate ngoten lho. Lah omahe nggih mboten dibeto. Alamate. Masyaallah tabarakallah. Kowe ngendi? Alamate kelas asli saking Tolongagung Desa Gesian Kecamatan Pakel. Kowe lah cedhake Mbak Suci no. Nggih, kula adike Mbak Suci. Oh, raine Mbak Suci. Cerai Mbak Suci. Suka tepangan dari ajar nggih Bapak Bayu. Nggih. Kowe ngerti aku wis bopo, kowe aja do macem-macem. Nggih, Bapak. Lah nggih, kok bopo kok bingung. Iku lho, celuk bopo kok nesu lho. Kowe kudune mbah kok wis kok. Ya wis wong ki harus tahu diri, tahu posisi. Sardudang apa ora masalah. Sing penting bocah nom tetep ngajeni wong. Oh lah niku sing wajib di anu di napa dasari. Sik nuwun sewu. Kiki yen entuk takon saiki isih sekolah wis lulus. Lek ngeten iki ketawise pripun? Wah yen nyawang tok ya ora iso nitik aku. Lah terus kudune piye? Ya kudu ngerti kenyataane. Oh dolan ning kono dinyatake. Oh, kenyataane. Sik sekolah apa wis lulus? Sampun lulus. Saka ngendi yen entuk ngerti, Nduk? Saking Pondok Bersalin. Menika. Iya. Pondok. Pertanyaane yo jawabane. Pondok Bersalin iki kowe wis manak to? Lah lek ketawise sampun nang dereng tapi. Sik tok ngene wis cobloko. Kowe wis di bojo apa urung? Nggih. Lah jenengan apa badhe kersane mantu kok? Pun maksud template kok langsung wonten mriki. Anakku wedok kabeh kok mantu iki. Ya. Mboten samar apa? Ya wis arep apa statusmu ora masalah sing penting kowe bengi iki ditimbali rene sebagai pembuka ucapamu piye? Nggih, sadurunge kula aturaken wilujeng dalu nggih kagem Bapak Ibu warga masyarakat alun-alun Kidul Boyolali. Boyolali. Nggih. Aturaken matur sembah nuwun. Lan ugi kagem Bapak Ibu saking kementerian. Saking kementerian Nggih. aturaken wilujeng dalu nggih. Aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Bupati kali Wakil Bupati. Ini salah satu bintang tamu malam hari ini yang asalnya dari Bantuan Besar. Kok bantuan besar itu? Tulung Agung. Ya tulung ki Bantuan Agung ki gede. Oh, begitu. Kabupaten Bantuan Besar. Mas karepmu aku malah judeg kok ya. Kowe jak maju sithik ra iso. Mbak Kiki niki wonten ingkang ngersakaken Langgam Aja Lamis. Nggih, Langgam Aja Monggo Lamis. dipun aturaken. Heeh. Dipun bawani rumiyin nggih. Dipun bawani engko tibake Langgam Aja Lamis. Aku wis iso bethek endi jebol apa weton Tulungagung mesti apike. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati kene, dikancani Mbak Dita. Monggo kene. Mentaram. Turuk.
iki. Rasa kenalke. Aku yen kuwi lagi kepethuk. Heeh. Karo iki jeli. Kok jelek Oleh sing ngopo? anyar kok terus ngono. Bedak biar kepethuk kowe iki jeli. Ya aja ta. Tepungaken niki jenengmu sapa? Ngaku dhewe. Dita Indawati. Saka ngendi? Aslinipun saking Banyuwangi. Oh, Kenapa? ora apa-apa. Bareng ngerti Banyuwangi kok terus kaya sapi. Yo lah aku timbangane tak salahi aku disantet ngono. Tapi mboten napa-napa nek jenengan ngersakaken. Mbok menawa pengen pengalaman ya ora apa-apa lho, Mas. Apa Diskon Pak Bayu. Lah iya. Nggih. Santet. santet to pengalaman. Pisan ya, Dik. Aja. Karo wong tuwa aja kejem-kejem ya, Nduk. Nggih. Aku gumun kuwi saiki akeh pesinden akeh penyanyi meletek saka Jawa Timur. Oh, saestu. Wiwit biyen kula ngoten niku. Nganu Ngawi tekan Banyuwangi niku kathah waranggana. Nggih, wah jan luar biasa ya. Niki Mbak Dita. Yo dibawani sik. Ayo. Mbak Dita karo Mbak Niki. Monggo diwiwiti anu Mbak Dita sik. Monggo. Ya, Mbak. Ngopo tolah-tolah iki? Wes aku wis saiki wis iso titik. Iki mesti wis do tau duwe anak kabeh. Kok ngono? Wes Kok iso ngono iki titiane piye? Wong wedok ki anggere omong nembang kok irunge plentas-plentus. Berarti wis tau manah. Oh iya. Yen kula pinten? Hah? Kula pinten? Ah ora ngerti apa aku bapake. Kok titiane kok irunge plentas-plentus. Kowe kuwi titang wae. Ayo, ya Mbak. Apa? Ora aku golek kancaku PT mau ning di PT. Sapa ta? PT sing Jembaruk Sabaya lali. Oh lah kene kono. Sapa ta? Pentor. Walah Mas Pendar ta. Ya. Selamat datang Mas Pendar. Wah, sehat selalu. Ayo. Lanjut. Adem ngene iki arepe nyengkok angel iki. Ora aja rasa dicengkok waton larase pas. Kowe cengkok malah keselio. Oh, ademe penake mau ngemil wae kok ya. Mula iki kok nek enek sing ngemil karo liya-liya iso diseneni. Iki mergo saka penake hawa. Ah iya. Enek keturunan ya timpal metu kaya. Ayo. Mas Gareng, niki wonten anu syair macapat pangkur HKAN. Oke. Nggih. Menika saking staf Dijen KSDAE punya Bapak Endarto. Menika mangke diaturke. Oh, siap. Ayo, maka lanjut. Tumraping sesrawungan Hano jasa demen lan
Nano yuk. Maka, yuk diantar ke Jolamis, maka. Yuk, Mbak Gigi. Matur nuwun. Piye Mas Gareng? Mbak Kiki lenggahe ning kene sik ora sapindah. Mbak Dita tetep ning kene sik. Ning kene. Kowe arep mriki Mbak Dita mriki. Kesusu sik selakan krem wae. Iki yen Kiki wis ora asing lagi. Pancen kendangan ngene iki mau wetone weton Tulungagungan. Nggih, heeh. Oh ya jogete wis kekiter.
Leres. Waduh, Mas niki door prize tesih 11. Oke. Namun dari pihak panitia sudah diundi, ya menika ngantun panjenengan nimbali sing pun nampi undian kala wau. Oh, lah sinten mawon kula mboten apal ya. Oh nggih, mengke diaturi anu nggih. Nggih. Namung saderengipun membuka door prize kala wau Mas, Nggih. menika saking staf anu Dijen Bapak Indarto badhe ngaturaken bawa pangkur HKAN kala wau. Bapak Indarto piyambak Kang Asta. Nggih, Bapak Indarto. Monggo Pak Indarto monggo parenga pinarak wonten panggungan meditasi lenggah. Bapak Indarto. Monggo. Ya, wonten. Wonten nggih, mentaram-mentaram, Cok. Yo. Rangira yang apa pegawai Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan ana sing iso nyekar nggih. pangkur Mas. Nggih. Bawa pangkur. Leres. Nun sewu Kang asma sinten? Endarto Pak Geng. Endarto. Nggih. Asli saking pundi? Saking Pekalongan Kota Batik. Oh, weh, Pekalongan. pecodotan. Pekalongan kok pecodotan. Ayo kalong karo codot iki nak dulur. Wah, senengane judeke wong. Pekalongan dugi mriki nggih dalam rangka HKAN niku. Nggih, leres. Tugas nggih. Aduh, nika nyerat piyambak bab bawa kula. Nyerap piyambak kula kirim teng ngene Pak Sabto. Maksud kula ben dinyanyikan sama tapi yang saking Boyolali niku. Wah, mboten niku pas loro untu niku. Niku Namung anu dawuh saking Pak Sabto panjenengan diaturi anu nyekar piyambak Pak Indarto. Nggih, siap melaksanakan tugas. nggih, nuwun sewu. Mesti lak panjenengan mumpung teng dhuwur panggung. Monggo lho. Mriki. Kula ahline rada moplok niki. Oh, mboten apa-apa kaya karo sapa. Surane ilang. Lho, Enten nuwun santai mawon. santai mawon dianggep niki mboten enten. Pun mboten sadire Mas Gareng pun jinak niku. Kok aku. Lah ya, Iki Mas. lho. Nggih. Monggo anu nggih dipun anu nggih. Pelok Pos Ridro. Anu Pelok. pelok nggih. Patut nan terus iki. Oh nggih. Pelajaran waktu SD. Oh, Lho ngene iki lho Mas Gareng. ora ilang. Mula aja nganti ilang basa pelajaran tembang kuwi. Monggo Pak Indarto, monggo. Iya. Dinten konservasi alam tahun niki wonten kutha Boyolali. Youth for a sustainable future niku kang dados slogan ngreksa makarya kang ati luhung tuwa lan muda tumandang supados nopo niki supados donya lestari. Alhamdulillah. Iki- Tepuk tangan kanggo Pak Indarto, Bapak Ibu. Iki kudu dikenake iki. Nggih. Gon lari ketelu mau kan kudune tibane suku. Ning terbaca R, ning tulisane U. Nggih. Angel niku, Pak. Nggih, basa Inggris pinter juga. Inggris dadi U angel niku. Future. Nggih. Ini bener yang tulisannya U padha wis. Nggih, niku sing digarap rak masa muda yang berkelanjutan to niku Nggih, ora nggih. kleru. Nggih. Wah, pinter. Satu lagu malih nggih. Wah, monggo.
kalih saged tiga saged pun mboten masalah. Mboten masalah. Tenang mawon iki ngantos kajuk lebar ki jam 09.00. Panggur. Napa, Pak? Panggur juga. Ini pernah saya kirim ke Pak Dirjen Wiratno. Nggih. Lah sekarang untuk Pak Dirjen Cahyawan. Oh, ngeten. Beliau nggih. mboten rawuh tapi. Oh, ngeten nggih. Mbok menawi mirsani streaming saged midhangetaken. Panggur mulih nggih. Nggih. Monggo. Wah, jan. Babatipun Prof Satyawan kang prasaja nguwongke lair lan batin nyumbangke baulan waktu babagan reksa wono lan maneh piantunipun kathah ilmu saged kasebut begawan ing konservasi. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Pak Endarno. Nggih. Kupat di sayur santen menawi lepat nyuwun ngapunten. Waduh, jan. Kupat di sayur koro menawi lepat nyuwun ngapura. Amin. Kupat di sayur papeda menawi lepat nyuwun sepeda jane. Waduh. Nggih, pun mboten Nggih, mboten napa-napa. Kupat kecemplung kalih. Ah, Teles. Ana gula. Nggih, matur Yo nuwun. kopi. Nggih. Kawula jane ya kepengin TV. Oke. Oh, matur nuwun nggih. Nggih. Jebul kae sing tak ati-ati wis teko mrene. Slendro niki wonten sing ngersake Gerajakan Banyuwangi. Cocok. Kula kenturne Mas Wardaya ing Jumantono. Nggih. Nggih, ayo dibawani sik. Monggo dibawani. Sing astos sapa? Ya berdua no, Mbak Oke. karo Mbak Dita ya nggih. Oke. Kula kentunaken Mas Wardaya Jumantono nggih. Pak Paiman saking Jayapura, Papua Indonesia Timur. Oh nggih. Luar biasa. Siap. Nggih, monggo. Ya Pak, diatur nggih. Umbul-umbul belambiangan. Waduh. Ing gunane mangkat sik. Pruk. Monggo, ya Pak. Mandian mayone. Oh. Kok ndak pas? Mas Gareng tengah. Ayo, wonten mriki, Oke. Pak Gareng. Jengleng Mbak Dita sik engko bareng kuwi gemenan jegang Mbak Kiki. Nggih. Oke. Ya. Ya Ki. Suarane gandeng belambiangan. Suarane gede belambiang.
Sapa kaget iki? Wani. Gur tak toleh. Wah, aku kanggo karo wong wedok noleh piye. Aku tau tak toleh ngene iki terus jebule lanang e. Aku wedok ya, Dik. Yo, biyen aku ngono. Ya gede Mbak Kiki. Nyerah. Biai noswan ora Wong edan. Kok entuk dolanan. Piye ta? Ki mbok gawe le. Ngendang kok tuku klotheken rumah samu rodok. Ya Mbak Dita. Ya. Kok milih? Kuwi jenenge nyepelek Edita ngono kuwi. Aku sia-sia lho. Sia-sia kuwi. aku seneng sing manut tok. Wong ya manut kok manut. Ah, iki manut. Iki manut gampang diapusi. Ya ora. Nek kuwi wis loro lho, aku sik siji. Oh, wes oh. Ya wes kowe bae. Ora ya. Ya Pak Kiki. Ya. Lar lan kidul alas sangker ya. Laran kidul alas angker Kang kaliwat ya. Kang kaliwat liwat Kang kaliwat. Kok kemlotak ta Pak De? Kok nesu ngapa? Aku arep golek wayang liya ae. Yo alah. Salah iki apa sing ndang? Sing ngedang ora genah. Ya ngono kuwi lho sia-sia karo aku. Lho siapa ping 3 ra madhek-madhek lho. Lho nyatane isone karo aku to. Coba Kang kaliwat lihat Pak Dita yo. Kalian lihat lihat. Kang kaliwat lihat. Lho, Oh, seleramu Dita. Bareng Dita gelem madhek jeglek. Kiye? kok kemlotak ya Pak De? Kan berarti jodohne Mbak Dita. Oh. Baiklah. Padha Dan aku yoga. Lho, lah tuwa. wis to. Ngenyek. Ku padake. Jare semakin tua semakin banyak santannya. Udah kambil. Nom ngopo? Oh iya penyakite sing banyak. Apa ya sing duwe santen? Jera. Dita kok dijarah. Ora duwe santen ora masalah, sing penting ora duwe kenthos. Cukile lho kentase. Nggo lara. Ya Mbak. Belambiangan. Nena. Ayan ade. Ora ayan kowe iki jane nek ngendhak ora to? Belambiangan. Awas. Yuk. Kaya wong uyuh. Lah ora iki didepi ra gelem mandek tak ungkuri mandek. Ya, tanah India. Bumal yaring Taman Sari Nuswantara di Belambangan
Rajakan Banyuwangi, monggo diatur iki. Ayo yo. Sambil rasa
Mas Garing jogete. Aduh. Ha elok iku karo nyawang. Lah piye ta? Kari nyawang 2 5, 2 7. Bareng 2 10 iki ra iso mandek e. Wah, rumangsaku ya sak nyegerke awak iki. Nggih, heeh. Iki siji meneh iki ana sing ngersake Kitir Sumilir. Lah, iki aku seneng aku kentir pinggir iki. Kitir Sumilir. Kentir Sumilir. Nggih, saking bapake Azam Pundungan Juwiring. Ayo. Nggih. Kene Mbak Dini ayo rene. Mangga mentaram terus. Ayo. Semangat aku saya rene iki saya nom dadi semangat aku. Mau wis di bojo-bojo iki genah ta iki legan golek momongan. Heeh, arep golek pasien apa piye Mbahmu Gareng iki. Oh, pasien. Iya. Ora kayak ditepung, kamu lah termasuk punggawane Mas Bayu sing anyar. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek tip kalah. Nderek. Alon ae. Iki ketoke menenge petuk cah iki. Omongan iso kami sosoldo. Ora tenak santai karo Nderek ngincer Karo- iki karep. Adem niki lho, Dik. yo tenang karo AA nanti kan hangat. Nderek pitepangan Pak Dik. Ah. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari. Nggih. Saka ngendi? Saking Nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Nganjuk Kota Angin dadi. Adane ngene ora kaget Ora saya. kaget wong Nganjuk Kota Angin. Sik kok iso tekan kene jalarane kepiye? Kula wau nunut Mbak Suci. Maksudnya kowe kok iso kenal Mas Bayu? Ora perkara tekan kene mungut karepmu ora karepmu. Ora Lah, kita ngene kok lho. ini ngono. Ngene lho, maune iki kok iso nganti melu cangik iki jenengan iki sekolahe ning ngendi kok iso tekan Solo. Kok iso kowe ngerti-ngerti mak beduduk ngene iki lho. Hmm, Kowe ning Solo ki ngopo? sekolah Pak Dik. Sekolah ning ndi? Teng UNS. UNS. Universitas sono. Nggih. 11 Maret. Lah iya. Kok sono? Lah iya gone lak sono to. Nggih. Oh, sebelah jiko seniman. Boten. Jurusane apa, Nduk? Pendidikan Bahasa Jawa. Pendidikan Bahasa Jawa. Nggih. Wah, iki ade bojo iki kudu iso basa krama inggih. Oh iya. Diajeng Kula badhe nyuwun. keparengo. Lar ngono dadak basa Jawa le wis kesuwen. Keparengo kang rokok ijo. Niku nyuwun apa, Dik? Mangan. Lah iya ro, iya ro. Nah, umpama sampean duwe bojo dini lho piye Mas Garing? Wah, Nggih. mulya tenan. Sampean duwe bojo dini mulya tenan. Lah kok lambaikan tangan apa, Dik? Ora wis malah anu rusak kabeh. Loh, Karo sapi penak lho, mulya lho. Dadi Wis, bojone kok. dini mulya. Loh, kok. Mangan didulang, adus didusi, lunga digendong. Lho kurang piye? Urung kelakon wis stroke sik. Wong aduh didusi malah didulang. Kowe ora wis aku trimo yang di rumah saja masih terasa hangat. Oh tenan nek Bu Garing ya tenan. Wah, jane Kyai sabar tenan ya. Oh, Edian no. Wong kae ibarate bodi kulkas tanpa listrik. Kok saya ku yo ngenyek kuwi. Kuwi jenenge ngenyek apa iso bodi kulkas. Loh, bodi kulkas itu bisa mengawetkan dari segala sesuatu yang saya berikan awet di tangan. Oh iya, iya. Kok terus bodi kulkas yo. Lho lah wis tekno. Yo bodi truk lah sak ora. Yo, diaturke. Ayo. Kitir Sumilir. Monggo, yo ta.
terima kasih matur nuwun wis diaturke Kitir Smilir. Matur nuwun ya Cahayu, hati-hati. Lah iki warna-warna lagune ya. Wah, wis sakniki saya Ah nek aku seneng dini saiki tambah kendel ya. Tambah kedel ya tambah koplak kuwi. Iya. Nggih, wis wong jenenge nalika sepisanan ya sira rada iwuh kae arep joget. Nyuwara ya sira rada wedi. Isin bareng saiki apa-apa dipangan. Lah iya, bareng saiki wis cedhak sing endang jaipong, sing demung. Agar cedhak karo iblis-iblis iki terus anu kendel. Ayo. Nggih. Ya apa-apa cah enom mumpung sing enom. Lah nggih no ayo, nanti ya isih ijen ya isih merdeka, Pak. Mereka ora ana walang Serawung karo sapa-sapa oleh. entuk Tuntuke patek songo Mas Gareng iki ben